Duh Gusti, lajeng jenengan damel pripun malih to niki? Raimu sewintrum terus. Sintrum matamu. Dingo iki sing tak pikir kabeh, Pak. Dewe nek mikir kabeh lho sesuk mikir apa? Mbo. Oh, adewe nggih film kuwi, Pak. Film pornowi. Poro matamu, porno utekmu lho. Di film apa? Film lucu-lucuan iki lho. Oh, enek Bagio, enek Kiron ngono iki. Ah, enek Andri, enek Sule. Enek kentus, enek pendek. Nah, cocok iki. Oke. Gas pura. Gas. Ya enek gas yo kopine njaluk sik to ben enteng Kiron. Nah, Wis urung to? Mas. Video ini beda bar kok. Yo, iya, ayo.